Lho Mami. Sampeyan ku lanang ta wedok? Wedok lho. Nah suarane kaya ngono. Adem dadi ngelokor swaraku. Suara kok eling-eling kodhok ngono suarane. Nggih, atur kunjuk langsung, Duk. Waktu sampun Siap, dalu. Mami. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab iki mek wong pitu ngarep nguri gak jawab. Apa maneh kono? Masa wis ngantuk. Sebelah kene tambah rasan-rasan. Lah iya. Sing metu kok gapura jarene ngoten. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Mugi selamat sedaya warga desane. Amin. Kathah rejekine. Amin. Selamat sedaya sing rawuh. Anjir, amin. Ugi selamat sedaya senimane. Kula ambali malih dijawab sareng-sareng. Anjir. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandhane sing jawab lho mek titik mi. Saiki aku mi gantian mi. Bu, sing kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Kate pengajian. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Nduk patatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi. Tasih ayang konyong dening channel-channel YouTube ingkang sampun meliput. Ugi konjuk matur sembah nuwun kanca-kancaku dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Sabu sak Jawa Timur Mami Okta nggih ngaturaken mengucapkan bela sungkawa untuk keluarga sabu yang dapat musibah nggih. Nduk. Dalem Mami. Wonten informasi napa? Mboten enten. Kerja bareng dalu menika channel Budi Wijaya TV. Wonten campur sari, wonten film komedi ugi ludrukan. Lan mbok bilih jenengan kepengin pirsa cerita tentang seniman tumplek-plek Jawa Timur, saged ten kene Gundul TV. Monggo nak diwiwiti. THJ Audio. Sesarengan Fortuna Lighting. Nggih. Monggo bedayan serba serbi. Sesarengan duo Kentir. Jarek wong diwiru-wiru atine bingung gak iso turu. Ayo dulur padha pamirsani kebiaran terang Dewi Jaya. Sepina malendo matur sembah nuwun katur ibu-ibu PKK yang sudah hadir. Matur sembah nuwun Ibu. Perlu kawigatosan mbok bilih jenengan badhe nyawer cukup teneng andhap mawon ben ketinggal sae. Ngaten. Langsunge mawon adik diceluk nak. Selanjutnya Sugeng dalu akan anak saya wedok. tampilkan. Pak Mirza. Yang pertama ada Neng Adis Bagaswari dan Neng Bella Firmansyah. Selopeng
Sepanuhun katur Mbak Adis, Mbak Bella ingkang sampun miwiti gending Salome. Salome. Perlu kami gatosan Budi Wijaya niki mengangkat gending-gending klasik di salep ten kene Bedayan. Ben gak punah. Punah. Ya iki jenenge fenomena nduk. Oh, dadi gak sampai punah wong kuwi ngerti gending opo ae. Langsung nak. Oke, selanjutnya di belakang Neng Bella Firmansa ada Neng Rista Kumalasari dan Neng Dias Pratama. Katur kru sapa punden sembah nuwun sowane. Anak lanang 3. Sabu sapa punden matur sembah nuwun. Pun hadir. Aroma-manis, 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 kulone Jawa. Aroma-manis, kulone Jawa. Aroma-manis, putrane sapa? Aroma-manis, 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 kulone arep. Gendingipun arum manis. Arum meneng. Nyamleng tenan nduk. Nggih, Mami. Monggo langsung mawon. Selanjutnya di belakang Neng Dias Pratama ada tembang manis campur sari Budi Wijaya. Ada Neng Nana Sumber Bakseng dan Neng Yantika Dimas Anton. Ditinggal lunga weru doyong emas doyong nang pinggir kali dasar ayo moblong marati pipine ana upane atine piye rasane. Sesarangan Mbak Sanana kali Mbak Yantika keiringan gending Waru Doyong. Waru Doyong. Nah, tadi dieling-eling gending klasik iki gak sampai punah. Gak sampai punah. Monggo langsung. 3 Suniwati sekaligus. Masih tembang manis campur sari. Ada Neng Rani Gembulwati, Neng Kiki Amelia, dan Neng Ani Wulandari. Trio Gembul. Trio Gemoy. Oh gak kelem gemoy rek, gembul. Kandas luas sak solae nang suku kuda elang pas foto emane man ayo manut alirane jaman tanah selewong hatiku kayuyong celakamu saya nambahi wangu
komeng Jae. Oh ya ya ya. Oh Jae. Oh ya Genengipun serampat Serampat kata jenengan sami sesarengan trio Gimbul. trio Gimboy. Selanjutnya di belakang Neng Ani Ulandari masih peranan-peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsha Antika dan Yeng Yuni Suyanto. ora buta kae-kae buta kumong nyambut gawe esuk nakir sore nakir sing ditaker godhong kloso esuk mikir sore mikir dipikir ora rumangsa esuk nakir sore nakir sing ditaker rek aja kerta samikir sore mikir dipikir ora rumangsa. Genengipun rating kairingan Mbak Yuni kali Pak Marsha. Anje Mami, di belakang Neng Yuni akan saya tampilkan 3 seniwati sekaligus. Sinten mawon, Duk? Ada Neng Vikum Sutresna dan Neng Rizky Wijaya dan Neng Inge Sulasti. Trio Walang Keke. Walang keke mencelok nang tembok babar maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga ati kaya ngene rasane tempe kaya gendang dibumbu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang digawe lakon tak rewangi dodot semar are nyambere ramelok ngombe tak rewangi tata nomor kare penake ramelok duwe. Gedenge wau Walang Keke, Nduk. Anje Mami. Nggih. Dipun lajengaken Oke, selanjutnya masih di pengreman-pengreman penting Budi Wijaya, ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Semoga duo duo Jan. iki duo Jamong. Duo Jamong. Genes genes raning nendra nalendra yaksa ngalangka iki kending jamang iki kending jamang anane padang jamang anane padang jamang koyane laka-laka asana iya dasara ore Jroning nendra jroning nendra nalendra yaksa Duo Kesleo. Duo Kesleo sampun. Langsung dilajengaken, Duk. Wong ayu. J. Di belakang Neng
Mariati. Masih di pengreman penting Budi Wijaya. Ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu. Jarek kawang diwiru-wiru atine bingung nang awak kuru jroning suka kudu eling lan waspada ya mas ya mas kudu eling lan waspada yen ngetan bali alon diwes sedan urung kalakon jroning nendra nalih ndroyak sangalakon ela piye jare kawong diwiru telu atine bingung ra bisa turu andeng-andeng nangis sareng lambe tiwas dipandeng ra melok duwe kose pito ela ngono ora butuh ngalor ngidul butuh supaya ku Kairingan gending saka kidul Bu Susan kali Bu Titin sampun. Bu Titin sampun. Selanjutnya Mi. Pemain sinetron yang cukup terkenal di Iya. snack video Lagi di membumi TikTok. di TikTok, di YouTube juga. YouTube ya ono. Dalam sinetron dijawab anaknya Jamian. saya rukun kandas luasak soleh mati serana nera praya dari mana datangnya lentang dari sana turun kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ora tega nunduk eling-eling kebaktian Gendingipun Tengul Jago Keluruk Nduk. Aje Mami. Langsung kemauan kula timbali temriki senior saking keluarga dalem Budi Wijaya ingkang pertama Ibu Yayu. Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Disusul Ibu Mary J, Ibu Mary. Mojosari Mojosari. hadir. Kaleneng Irma. Ibu Irma saking Jombang, Jombang. kairing gendingipun Jula Juli. Pancasila
ora kita aja waren yen aja kamu durung teko sayo aja trimo Prabu Bantara rane suka kudu elok selamat padha yondo yondo kudu eling lan waspada. Sampun lengkap Nggih. sedaya seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. J Mami. Nduk, Nduk. Dalem Mami. Nggih, sepinamane kawigatosanipun bagi penyawer cukup ten ngandhap Ten ngandhap mawon, mawon. Nggih. Langsung mawon lenter mengguri Mas Jono. Request napa sampun katerami? Monggo. Bersama The Lewong Anti Galau. Apa kurang larang Sabu pamotan pungkasane kowe ilang ning endi ku goleki tali kodang. Mame Okta lanjut. Yuk, tidak mau. Monggo. Sepinamane matur sembah nuwun. Aku iki nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku cari kowe melu aku lakok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kota. Budi Wijaya. Orang-orang haji. Duki masa ini tak kuturake. Bareng dapat bareng aku dijodohke makaro priya siji wis cukup mong semene wae. Ya. Kang Mas Anto Basuki aku ora bakal lari yen Gusti ngeparengake mesti Tali kotang iki tak simpen jero ning ati tali kotang wujud tresnaku kang suci tali kotang wujud tresnaku kang suci. tembangipun tragedi tali Tragedi. kotang. Kotang tali. kelangan pikir Wit kelapa kuwi arane keluku disigari diporo dadi pitu sak dino aku ra bisa turu kang ngendi kok ngomong ora kewektu THJ Audio Fortuna Lighting idola arek Jombang lho iki Wijaya Wijaya Videotron Se ah Se ah are-are bakar kedaya gokeni sampai kering uli dan mikir Oh iya kedang sopo sak curo juta coto
Koko Febri sembah nuwun tim pedhot jalur langit. Bakar kedang nganggo geni sampai kering muli isun mikiri gedang sopo sak jormo dipacodot dibangun angor kulun isono pedot Godhong sawi enak urapan klopo ati iki estunipun kanggo riko gedang raja satunggal diperedeli yen ra percaya badan dodo iki yen ra percaya badan dodo iki dodo iki yen ra percaya badan dodo iki Sembah nuwun katur keluarga dalam tim pedhot jalur langit. Halan takut riko loro ati janjine riko melayani buah rezeki sing arep kenalan wis kadung ati loro kesikan waktu kembali mawar mekar barengi aku terus samyar cinta putih langsung kebelan kembang mayang dari kolong liyo lara siji rasane sewu gelang alih ning driji jiwa kembang mawar di kolong liyo terima kasih. Kutha Jombang arane Jawa Timur matae kutha disebut kutha beriman bersih dengan panas dadi nyatane kutha satria panjenake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Putih Wijaya iku lutruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane tirta wisata yoga rali dina minggu yang panjenake sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga
terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Gimana kok kalau mau adicara bedayan Sekar Sari serba serbi. Dok. Iya, Mami. Dok. Dalam Mami. Wonten informasi woro-woro. Asik. Nggih. Mantun iki badhe kalajengaken keluarga seniman lawak saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Dok. Dalam Mami. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling amung rasa nggih amung wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Kula Neng Fadila. Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.